Ini Sang Manggolo dengan nyeblakkan cemeti. Cemeti bukan sadengah cemeti. Lamun winatek kanthi weninging cipta kados Bapak Untung Kalawau. Cemeti bisa modot 10 meter dawane Pak Ki. Luar biasa. Yuk. Thank you.
dumateng kang asamnya datang amir sadi badan kula wujud jembang meleng meseng ampun ngantos asamnya singleng dumateng sedaya pamirsa ageng alit kakang putri sepuh muda sedaya yen wonten lepat kula nyuwun kunging pangapura dusana tempel sang petang ngadereng saged tatolan uga negara asanya dados atur kawula amugi samya sekecana lenggahira sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun kunging pangapura sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam air sirun wakali anta misbah suri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Kali
muslimin musliman serta pamuda pakaian podo kiat no anggon emang hormat marang wiyaden Nabi Muhammad. Ayo bro kau muslimin ono akhirat apa kalah kepari kada sekolah wakat kanina rokok bulat lamun mengure prakelemang hormat so yen ono ing akhirat bakal kebaringan siksa lan lakna demi neraka kang Solo modalan muti ing taman juro ing pinggir bengawan Solo modalan muti awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngike janji Jaya ning bulan transak pucuk ing semoro angin kang teko sasat gawa gendeng tresno banyu bengawan sinar cahya ning bulan lera sewu dian arah ngguka sewu kenangan ngerasa sarwa ono ing taman juro taman indah kota Solo apa-apa kreasi kamu dolan budi sing tua-tua kuelinge ojo ngerti lali ning kota Solo modalan muti ing taman juro ing pinggir bengawan Solo modalan muti aja ngapar bengi aja suka-suka nanging aja ngike janji aja ning bulan sasat go